Wes kene guriku kene mubeng wes. Wes pangan yo. Endang. Ben pangan kis gone pangan. Omben iki pati yo omben dise. Omben iki ngombe iki. Ngombe sik ngombe sik. Ben mendem ae. Oka oka iki sprite ngombe ngombe. Langsung. Nang ngombe. Duh. Super. Oke teman-teman. Ya Allah. Akhirnya guys. Awai TV sudah selesai dengan hirup pikuk. Panas sepol guys, nyup sih mau awet dewe. Hai teman-teman, kita masih banyak sebelumnya untuk Mbak Atika, Mbak Atika Sari, Eva Atika Sari. Eva Atika Sari, semoga anaknya Bilqis ujian IMTAS selesai tuntas dengan nilai yang puas, dan adik Rakafka semoga sehat kembali. Amin. Segera bisa main sama teman-teman lagi. Total amin ya rabbal alamin. Hari ini kita bakalan mukbang ini teman-teman. Saus tiram. Apa le? Saus dadar. Ayo, maksudnya iki. Iya. Ayam saus. Ya aku ya, aku ngomong pisan saus. Set pisan ae. Tapi jam terbang mau. Oh, setahun ora sa mikir yo. Iya, ora sa mikir dipikir. Ya jadi saus. Saus yo bener ya, tiram. Saus jeret lapa. Iki lho, sesuai apa sing mbok anane ngarep ngono lho. Iya. Jam terbang 1 tahun. Ya ora tau roh iki. Nek iki rumput? Hmm? Rumput laut. Nah. Taruh. Ro? Ruta. Ro? Ruta. Ros? Rasa. Iki. Opo? Daun kok. Ndak jadi yang tahu dengan ini jangan dimakan. Loh, dimakan dibuang. Aja. Lalapan. Tak kira kena dipangan iki. Dibuang teman-teman ya. Aja. Iki kene mau menghimbau ini teman-teman. Ini adalah bahan bahaya. Ayo. Berdoa menurut agama dan percaya masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Belum sampai. Iki lho. Polokku kena dongkelan lho. Oh, alah. Yo, yo. Wis ndak kok pengen. Saya guys. Yuk kita makan yuk. Bismillah. Wis koe. Iya. Bismillah. Nek mangan cocok kok tenan lho. Iya. Kamu enggak pakai nasi. Mah. Kenapa? Kalau enggak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, guys. Iya, Nak. Ya aku mau jajal. Di tangan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Jadi mau juga sambil keprek. Enggak mau pas aku. Iya. Sangat enak ya nih. Panu kalau tukang mau. Mana. Makan ayam tanpa nasi adalah cita-citaku cilik. Dimana ketika kamu tidak makan sama nasi, malah wetok. Soalnya ini gua emang. Wis gak njajal-njajal. Duwe. Dadan apa? Yo mangan kerawoh. Aku yo mangan apa ane gak apa-apa sing penting enak seger waras. Sehat kepala piat yo. Tak ra pedes aja. Emang gak pedes mak. Jadi lava. Emang lava pedes. Lava iki panas. Mau kan panas pas baru. Masa? Pas wis dicang kan panas iki. Sambil geprek nanti cocok. Nyambil ke, Pak. Minumnya, guys. Prit. Bedas. Asalnya ya. Enggak bedas sama apa? Pilihan jadi uang. Sangat adem ya. Ini pengen tak. Ini sangat. Aku lo mayonnaise lo. Ya. Ini uangnya habis teman-teman. Mau tuh apa mau?
Rokok. Nah, terus di rokok 185. Iya. Terus apa nih? Ayam iki mau tak 300. 300-an. 300. 300 sekian yo, 315. Yo, iki ana tuturane. Ayam tadi 316.500. Rokok 185.000. Terus kita beli jajannya tadi ini. Jajannya yang tak 118. Sudah sampai 118.000. Kurang gesek tambahin. Lele. Aku penjajah rumput laut, guys. Ambilnya apa gitu? Ngapane kok apa? Kayak aneh pak ya. Bikin ini sekoi li. Iki jenisnya Himawari lah. Himalaya apa? Himawari. Wah, lele. Ikan lagi kira yuk. Apa dah? Lagi ya? Lagi dikecut. Tak kira putus ya. Mati mas, wanita. Tau makan ya mas? Tau makan ya? Bisa malu-malu dengan kamu, mas. Tak kawan tau. Masuk belakang. Akhirnya depan bareng. Lalu aku untuk apa? Akhirnya makan umum. Lalu. Cobaan guys, wow, saus lava, yo. Tapi nak pedes aku seneng malah. Pedes ki, asinnya kita bisa pedes borah ini. Bujuku nak pasti so pedes sih. Maaf. Ini kan level level dah. Mari apa pun tak malah. Kecil ni kau? Kurang. Nah. Amis. Boleh tak? Cilik pitik teko. Mbak. Tak cilik minggat pitik teko. Ya ngom enak sendiri ya raro. Yang dipun guys. Kena entah cilik-cilik ngelumpuk. Kena mendek neng cedak ngono. Masih di parah nih guys. Saya pakai masih di loro ya. Pak Kerumbel bro. Ya mungkin nonton konten kita teman-teman. Kita sering berbagi nanti ngomongin. Jadi cacanya senang. Ini nggak cerita kan orang apa yang kutubuk bagi lah. Sebenarnya kan enak sibuk bagi. Dia juga mikir, wah untuk itu rumah kita enggak. Kok petol ini, kalau ang. Tentang dia ini gitu, mandumi pora ya. Gak mungkin. Tapi saya kata, kan orangnya unan. Bunga-bunga turu ngomongnya turu orang mana lek nak satu sewu kan terus sakit guys tak cilik deh ini mukum kau yo aku nak cintai nong dong ya kan ya iya ih baik tapi mak cok aja si dokter loro lek usah aku loro lek aku loro lek terlalu gile ya ini tambah kilo hah? Kilo ya? Ya ini aku tumpah ngunggu lho warak daging mau apa? Unta nek kutu ngombe ngomong lho ya kurang ngombe lho ya Robi terakhir mau aku apa ya? mau duh iya lah iya pernah tuh diketok no ya kengkok-kengkok ngombe. Oh, kayak aku telok mata. Aku tunggu berapa? Tak kan bandari ke? Kau di bian? Eh, play aku tembok kali cap elek nyapa sih. Aku kan bian lah tu. Kau ini jadi ngeplong kene kita tepe up biar. Bangun jembut dong lah.
arek kabeh, Bang. Tetep elek kabeh. Aku iki lho, kenapa alasanku jak? Apa? Nek ben ora ajak sak desa kan. Elekku didal. Oh ngono. Iya. Lah saiki didal, Mas. Lah arek dhewe barange. Kurang udale iku mulut. Oh iya lah. Elek ngajak e. Iya, anger iki anu guys, kata jaki stres, guys. Apa? Dia stres ku lho, dorone dibeli Pak Es Widak iji ku lho. Aku menulis stres. Aku yo yo. Aku rong tegakan. Iya lah alasan terus lah. Ayo toh. Wah, kayaknya di mana yo. Yo. Kau ini nak tuku-tuku kan pasti pengennya gede. Iya. Dan apa? Arif rasa bebek ini, wes rong ya, rasa. Iki cek itu. Kayaknya apa ya? Gak usah ya. Ini gotok. Harus segoy, guys. Api mari wong api yang guys. Kayak iso kan. Kanan mati. Wong ini cek loro dulu. Nyalain di depan barengnya. Nyalain di depan bareng. Nyalain di depan bareng. Sekolahnya enak sih, Cimu. Anggo sego ora? Kak. Anggo sego dipangan bareng. Ben warak. Wes pangan ngisor kene. Jungak kabeh. Kita jungak. Kae. Jungak sing apik, mubeng. Jungak sing apik kene, gurine kene. Kae inah yo. Sik ta yo semben kene iki. Lah ngene lho. Wes ngene. Dak jungak tas sandal coplok jungak. Melok ngonten. Nah, niki kene, niki kene cok niki kene. Wes coplok kabeh. Wes kene, guriku kene mubeng, wes. Wes pangan yo. Edang. Ben pangan iki segone pangan. Omben iki pak iya to omben sih. Omben iki ngombe iki. Ngombe sih ngombe sih. Ben mendem ae. Gak iki sprite ngombe ngombe. Langsung. Nang ngombe. Sprite iki lho ya Allah. Udah ciri iki. Kowe tadi jajal lho. Apa jajal? Yo le. Ora kok iso. Aku jajal. Ya. Jajal nemen mendem ya wis iki. Enggak iki. Lah iya. Ora lah. Seprit kok. Pi dipangan iki. Wis kene. Eh go kelas piye to? Kok kene kok tak kon mangan kene kok. Go kelas iki kok dikroyok kanca nem tek. Wis nang cepet. Dan juk kok. Dadi pangan to. Pangan. Ya toh, aku klik. Wis awak gak sitok mau kurang cok mau. Lho. Nah iki siji. Nah iki sitok. Aku sitok. Kamu sikat, Mas. Hah? Kamu satu-satu. Nyah. Nyah, lho. Kok iki siji kayak kene. Wes to, ora usah nganu malasianan kowe. Heeh. Omal. Nah. Mangan bareng kita, oke. Kowe kelas piro? 3. Senengmu sapa? Pian. Pian kuwi. Pian. Pian. Tribon? Alah nglenek, Mbah. Mujo. Boten niki lho madang. Yane putih sampean. Merah. Nek aku bemo lho. Nggih. Nah. Enak, pas tangan lho. Engko ijo. Nah. Semut laut. Wes. Ya. Tempat asli. Wah. Panganannya wedus. Nyong. Enggak tahu apa, wedus. Nah. Kowe kenal apa iki, Mbak aku? Kenal dosanya. Tidak apa. Mandor. Enak. Lho. Terkenal. Ali. Ceklo. Pakai. Masuk masuki Mas aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Guru nang lo bature mandor. Apa sih? Mandor. Guru nang apa? Mas anu kan. Pak Soman. Boten. Sopo jenenge? Pak Maskan. Nah. Sing kene pecali pecahe. Pak Maskan. Ya Maskan yo. Biasane poli wong. Lah. Wae. Ora nyanyi lho. Ning ngono kalon. Ya sing ngambil pala aku. Penyepetel ini. Lucu. Ombe ba. Ombe ga. Nah, ayo lah. Pedes. Pedes sok. Masa pedes. Wis gum ta mau sang. Tak. Betul nih, Mas. Enggak pedes, tak. Ora. Wis aku. Loh. Mau njaluk. Loh, piye lek aku nek mbok pangan iki? Emak dhewe dak. Heeh. Arsene kono. Ora entek kok rene beling.
pedih, Mas. Mosok pedes, pedes ora? Ora kok. Ora pedes, tinggal sano mok pedih pedes. Bagus. Ya digorono, ndak digorono. Digorono. Napa digorono? Iya, rendang, mlebu kelas. Ini kelas ae nek. Iya, TPA sepinter. TPA sepinter ya. Oh, iku segone. Nah, cekop ora. Wong kok tanam kok gawe cekeli. Wes cekeli. Tenang dene. Akhirnya iki padha kurang ya. Di belakang layar. Eh. Ah, cekeli nganten, Mbah. Monggo, jangan burun. Monggo. Lho, lho, terus. Nganten, halo. Ulang tahun nih kalian Mbah rencananya bro. Ini kira Mbah gini. Mereka nih Mbah, mereka. Kayak bahas entah kayak imo. Iki lah. Mungkin sampean cekap nopo mboten. Pun kecekapan iki. Ulang tahunnya pun di sing ulang tahun. Iki. Paring ana panjang umur. Amin. Kayak bahas sih. Panjang umur, seger waras. Amin. Amin. Ya cita-citane tercapai. Nggih, dalemnya pun di. Merah, Mbak. Merah. Merah. Merah kendeng pun di. Kulo nggih gadah sederek. Ngisor cita namine. Kulo ngisor tower niku. Merah pun di. Ngisor tower. Iki, Mbak, monggo. Boleh kamari, kamari rimbo. Sing gadah lare namine niku Rosnan. Yono. Ora, ora, ora. Tuwa dukar. Nggih, Dik. Nggih. Niki kula dulurane keto. Oh, alah Dik. Di kamari. Nggih. Anake tuputan namine Didi niku. Iki, Mbah. Iyan. Yono. Yono, Mas Yono. Ayam, Mbah, ayam. Tasi, tasi. Oh, tasi. Tasi enten mobil, mobil nonton iki sih, mobil apa namine. Nek kamari ngertos niku lek japlek. Terapkan tak pun. Terus panjang umur, cita-citanya tercapai. Amin, amin. Sami-sami, Mbak. Amin. Gak tak angkuk. Mbak. Kalau pengen tunggak kini kule Mbak. Sini kule Mbak siapa? Mbak. Eva. Mbak Eva. Siapa mau? Siapa mau? Kula gak mawon mboten apa-apa. Eva Atika Sari. Eva Atika Sari kersane putrine niku ki ujiane lulus kalih putran putrane niku kan bakdo operasi tinggal sehat. Oh nggih. Tegungake nggih, Mbak. Ya ngoten kuah napa Dik bender ngoten. Oh niki nganu, Mbak. Kulon sampean. Napa ngoten? Niki enak, Mbak. Aja. Aja. Saestu enak, Mbak, niku. Engko nek turu anteng. Orang anteng ae mau malah. Malah gelar apa nih? Apakah deswah nopo? Kecubung. Ini kecurut. Kecubung. Kecubung. Kecubung nopo? Kecubung nopo nageng. Ini kecurut. Terusnya kayaknya dia tombol ke kelinu. Gak, agak kelinu. Ini jarang enten ngoten kok ketinggalan. Ini jarang. Jarang nopo panang ke. Cupon. Dan ini mau kuatah, Mbah. Kaseman kan kirang nopo mboten. Mboten pun. Kalau wain, Mbah. Mboten nganggi sekol ya. Kalau bendek ke sekol. Matur nuwun sangat, mumpun telas. Mumpun telas. Lah anggil alas dik ya Allah. Matur nuwun sangat ya. Nggih, misami. Kuwi anguk kok ngriku kok mendek godhong gedang iki. Kok enek. Iki krupuke monggo jeneng to. Niki mpun. Alah. Mpun sampean nggih. Ya ben teko apa kok ganggu ape ndelok kok mboten. Alah, kok angin wedhus bae. Ya wis sampean cukak tenan. Alah, napa mpun arep, Mbah. Mbak Rom kok tak ngene iki. Iya, Mbak. Arek ana rezeki kathah iki. Samang kita sik sekolah sih yo. Sik, sik sekolah. Dulu bae lingkungan, Mbak. Iya, Mbak. Kenapa, Mbak? Anu mlebu seneng kalih. Langi kok semerpan paling enak mobil apik ngklemo. Kan nyateni jarang enten. Jarang enten iki. Baik lho. Mbak Kaji supar kidul dalan lho. Nggih. Duka, Mbak. Supar-supar saking tiyang-tiyang jebras mboten kenal, mangin pun sepuh sing maune pun buka kaji lho. Iki, Mbak. Monggo. Mobil napa dimentek. Mboten wis to, Mbak. Binu-binu. Enak, Mbak. Baik yo. Enak iki. Ini kaya dicok. Mari glegek, Mbak. Mari glegek ya. Cepet-cepet. Nggih, gawe glegek. Walah, sepet wong tuwa mantep kalau petak ke gelas. Pun. Lihat niki tak angsat bayangan apa ditetok kliyon. Nggih, kenging mbah. Nggih. Jagungan kali tiang nom, Mbah, nggih. Nggih. Persane nyetrum nom.
anu nyuwun ngatene setunggal nggih kula ngene bobok wonten kene mboten niki wangsa tapi ampun dipakem lho nggih mboten nek nggih bobok napa nggih bobok sikil wonten krese kula mireng-mireng kuwi anu wah kecubung itu wah kecubung lho nggih terus nggih bobok mari ngoten nggih terus sing tiyang lha kula nu pados wah pados wah kecubung mboten enten oh iki jenengan nek sak menen kakae oh nggih lha iki kadang mlambah ya Allah engko bar bobok diombe mbah nggih enak enteng ning awak mbah lombe sekedhik nggih nggih mboten napa nggih ala kabeh mbah mboten kula sedaya mawon mbah mboten kula nggih mbah alhamdulillah nek malah kagem iki jenengan iki tombo kok enten witoe ngoten kula teng merah kata oh teng merah kata nek njaluk pokok kang surat mbah bobok mboten mbah yo iki enek sotenge engko aku mlebu ning kono kingko nggih le mbah lho nek ngene iki kan mlebu soteng mbah yo mengke nek sampean butuh kecubung mungkin nanti saya ngirimi sak truk. Tawan kelas ya Allah. Lagi kau merah nuku nanti bintang film ledek terus nanti nuku ledek nopo bintang film. Saya ngasal yotro yotro. Oh nanti nuku. Sintenah bakul kerupuk nanti sanjang ini. Tenggapin terus tidak betul kenal gitu. Ya Allah kita sama nung kata aja. Gak apa-apa mbak. Lombe betul nopo nopo gitu. Oke. Seger. Lah wedhus endi, Mbah? Iku lek kuatah kok lho mriko. Heeh. Lah nek kula niku mendhe godhong, Dik. Mendhe godhong kok semret. Apa ki sing Pak kula apa anak motor, anak mobil apik iki mobil niku, anak mobil zaman, Dik. Toprah teng. Niku ki bajai, Mbah, jenengan nek. Nggih, nggih, Bajai. Kertosi film zaman semono niko. Bajai bajuri niko. Nggih, kula tembe teng Jakarta sebenarnya kan kula ndek biyen nggih. Wong kula asline kan balong niku kula kekirno niku kula kekirno lah niku kula tiyang mboten gadah nggih kerja-kerja nderek-nderek tiyang teng Jakarta bluh wonten ngguru ngomong ngoten pisanan nggih numpak ngenten iki kok nggih bayar pinten mbak niku ngoten niku walah niku jaman niku duka pinten kok wong sak ulan mawon namung 3000 kok Dik sak ulane niku lah sedintene 100 repis mbah nggih jaman nek niku Dik wong apa niku numpak bajaj niku kan badhe numpak sepur terus numpak ngaten iki terus disalap tenggene tiyang sing kula penggaweni ngoten niku. Nggih. Kok sampe sakniki tasik kula alit le sampe sakniki kok tasik enten ngoten niku pun kula niku. Nggih. Wis kesuwen ngono dise wae konten iki ta. Tunggu kita selanjutnya teman-teman. Banyak pun kita ngaten iki mboten enten iki. Asam urat tunggu pripun? Nggih, asam urat kolesterol napa. Wis rezeki matur nuwun. Nggih. Em gumpul paringi rezeki. Enak, Mbah? Enak. Lah untune ra becas. Untune ra Mbah. Kene dilebokno TV rae, kene dilebokno teng bapak TV. Teng HP-HP ngono kok tak ketinggal sedaya. Yusuf. Nggih, teng Yusuf namine. Yusuf. Yusuf lah. Yusuf tukang las lho. YouTube pun anu pun tutup. Nggih. Lah tadi cilik jerene ana apa kok rame-rame men kula ngoten kae.